He anakku, Gerbahula, yata sira jan mabagus, linangkung sudah manah. Inggih Rama, insun hana dawuh, mudya karsanira dawuha kena. Puara pinundutan, tasuka murta ing sapraptanira, Ger. Nuwun ta Rama Pandita, sowan insun riwatu tulis, tahya wigna, tan kena rubeda. Sembah bakti insun acungaken mring paduka Rama Pandita. Yadyan makadinika, baktinira tak insun tampi, sahya panestunira tuaka tampan, Ger. Nuwun ta, insun nungkulaken asta kalih ring paduka, mudya dados jimat suda. Gerbahula, Inggih Haji Rama, insun hana dawuh. rikala insun ngadhaupaken sira kelawan Ratna Manggali, putri Nyai Calonarang ritlatah girah. Aparan sira umat inget wacananing insun atmahana. Inggih Rama, palakrama insun kelawan Ratna Manggali Puarasida. Kitab Nyai Calonarang puara insun angentas mawit dawuh paduka. Mrih nyirnakaken mala ingkang lumebur ri praja kahuripan Haji Rama. Bagus tangger yen makadi satyanira gage ulungaken kitab nikah ring ingsun. Jagat Dewa Batara, ya jagat pituhu mungkara. Yai Patih Narotama. Inggih, ingsun tinimbalan paduka sinuhun. Sirayai Patih Sun Piji mangarsa wigatinira aparanta kang kabadya ingsun paparaken marang sira. Nuwun ta duh sinuhun. Menawi paduka sumangga kena dawuh. Ingsun tansah nganglungaken jangga. Nilengaken karna sumawanang renggu sabdanira paduka. Yai Patih, Inggih, ingsun hana dawuh. wis dirga kala bumi kauripan ringking kataman Malamayangkara. Esok praptalara ratri tumekari pati. Janma janapada kathah kasengsaran. Larang sandang larang pangan. Kathah tan yen dadi korban ring malakan iki. Risamaya iku ingsun puara Hanyraya sang penemban Pubarada. Kinarya duta sirep mala nadyan makadi. Kantya samangkya malatan wuruh sirnanira. Duh sinuhun. Parenga ingsun matur. Puara prayoga paduka ngeweningaken penggalih nguni. Manahan sami manahastuti ri yang agung mudya sang Empu Barada. Kang paduka sraya pinasti sakti mrih nyernakaken malak ingkang nyandang bumi kahuripan niki. Nanging Yai Patih, tan kurang-kurang ingsun nyuwun pituhunira yang wisesa. Nayaka praja puara ngerah para pujangga, para brahmana kang waskita saka saksara nagara, ngelar sesaji sasra yoga, sasra puasewu yoga, dadiaken sewu soca manggala, mrih sinernaning malaniki. Sinuhun, rikala wingi paduka puara Anraya sang Empu Barada
kinarya duta manonta memala. Nadyan puara winulang dening paduka piyambak. Yai Watih hanghing tan hanawarta tekeng angganira. Yang sang empu barada puara sida angya manonta reretuning mala. Mestine bumi kahuripan ringking wusirna sang malanira. Amit pasang kaliman tabik sinambet ing gelap. Dumawahing tawang-tawang insun sowanri ngarsanira paduka sinuwun. Bocah tumenggung. Sira sowan datan sun timbal ya. Mara-marak ngadepa ring ngarsaning sun. Nuwun ta, duh sinuwun. Ingsun nyuwun gunging samudra pangaksama. Amargi sowan ingsun tanpa pawartanguni. Tan wuruh samaya, duh sinuwun. Ya ta nuradati apa? Sajak hanawung gati. Ana aparanta bocah tumenggung. Aparan singa ucul rikarka. Aparan gajah medhot riwantilan. Sanes makadipua sinuwun. Keparenga ingsun matur. Yan ari niki paduka kabadya kapundhut praptaning tamu agung. Bocah tumenggung. Yan makadi gegena peperana parmadani sutra. Haywa kongsi sukuning sang tamu tumapaing bandala. Nuwun ta, ingsun ngestokaken dawuh paduka sinuwun. Bakti ingsun konjuk mring paduka sinuhun. Nuwun ta, penemban barada. Duh sang penemban, puara dirga kala bumi kahuripan kataman malam hayangkara. Rikala wingi, sirawus ngandika. Yan mala kang nyandang kawiripan, pua pokal nyai calon arang ritlatah ngirah. Amargi pua ingsun hanyeraya sira kinarya duta manonta reretu. Harda pundi panemban, puarata sira prapta damel. Nuwun ta sinuhun. Ingsun ngestokaken dawuh paduka. Ingsun angde angupaya mrih sarana. Anggia merantas reretu puak. Ingsun kabadya sowanri tlatah girah. Dapuripun Nyai Calonarang mrih nyuwun pangaksama. Sahya apeta malapua mandeg. Yan makadi gadhidha tumuju ritlatah girah panemban. Nuwun ta. Ingsun ngestokaken dawuh paduka sinuhun. Jagat sarwa isine kang paring urip sahya panguripan marang wong ahyana wiwit rigodhong oyot saha kembang yata ahyana pinanggil wisesaning obat. Duh Kanjeng Ibu, dumina Ibu paring pitulungan marang Janma Janapada. Aparan Ibu nora nate krasa saya? Jeleh atawa kesel ngladeni kabutuhane sang praja. Ger, lamun kaandharaken mesti wae badan ringking nate krasa saya.
Anging lamun ibu mirsa jan malian mesem rahayu, yata rasa sayah puasirna kadipedhot kasorot srengenge. Anak unen-unen sapa aweh tulung entuk kabagyan tanpa wates. Kabagyan sayekti nora saka banda. Anging sakarasa trangga nalika bisa paring pitulungan tumrap jan malian. Ibu pancen benten saking wang sanes. Manah ibu saksiata belik bening mili tan kendhat. Nalika kathah janma nandur Allah, ibu malah nandur soca manggala. Ngger anakku, banda donya muhung titipan. Yan dianggo tumindak Allah, muhung ndadekake sangsara. Anging yan dianggo nindakake soca manggala dadi berkah langgeng. Anak unen-unen urip iku urup. Tegese wong urip iku prayoga paring pepadang marang liyane. Dodya muhung madangi anggae dhewe. Duh ibu, tembung angganira kadya sudaning embun ing sajroning tias sekolah. Insun sinau bilih tulus padudya tumindak kang ngenteni ganjaran. Anging soca manggala kang mili tanpa purih. Becik he manggali, sira wis mangertia. Elinga wong becik ketitik wang ala ketara. Sanadyan donya kadang tan adil, soca manggala sayekti tan ilang. Anging bali marang kang nindakake. Sapa tumindak Allah kawales dening Sang Hyang Girinata. Duh Kanjeng Ibu, menapa saben soca manggala mesti bali soca manggala ugi? Ora mesti makadini kangger. Ana tatkala sonya manggala iku arda wiji tinandur ing lemah garing tan langsung tukul. Anging sawise samaya suwe dadi tetuhan ngrembuyung. Sapanandur angde ngunduh. Hetu sampurna nindakake soca manggala sanadyan donya tansah paring panyengkuyung. Kanjeng Ibu, insun nyuwun pituhunira. Mudya insun bisa nglajengaken soca manggala Ibu. Mudya yang wisesa paring pepadang ring atimu ngger. Yan puara wayahe tuladaning ibu yuwa muhung dadi cerita. Anging dadi pepadang tumrap jan malian. Mugya soca manggala ringking tan muhung ana ing sabda. Anging dadi lelakon ing duminanira. Suksma duh Kanjeng Ibu. Kawruh sahya piwulangira arda kuwung kang madangi sak jero tias ingsun. Duh Nyai Calonarang, kaula nyuwun pitulung paduka. Putraningsun benter tekeng dalu kapengker. Badanipun panas sangsaya nungsun. Adrih ingsun, Nyai, mringkas rakatane pitraningsun. Nimas, taramna rumuhun manahira. Lungguhana ring jero kene. Yuwa kongsi rasa ajrih nguasani ndika. Salehna putranira ribale kene nguni. Panggali, hengger, ibu dawuh, jupukna banyu anget sahya kain suksma ingkang resik. Ingsun ngestokaken dawuh.
Heh Nimas, tambah niki saka godhong jinten Sahya Madu. Tetesakno ri lamben putranira alon-alon. Tuwin sira nyawangen manahira marang Sang Hyang Girinata. Mudya paring wahyu Sahya nugrahanira tumuju ring badaning anakmu. Duh Sang Hyang Girinata, arda pepesthènira makadipwa. Mudya lare niki pinaringan bagas waras kasengkalane kaangkat. Tuwin kadhawuhan gesang rahayu mreh nugrahanira tanpa wates. Duh Nyai, putraningsun ambegane puwara langkung heneng. Mudya Hyang Wisesa paring berkah tumrap Paduka. Insun tan sumerep arda pundi insun mangsuli suca manggala Paduka. Duh Nyai. Heh Nimas, yata soca manggala iku tan prayoga dipun bales. Anging prayoga ditularaken marang Janmalian. Dina niki ingsun paring pitulungan marang Dika. Besok noramokal sira kang dadi pepadang tumrap wong sanes. Makadi cakraning urip lumakya. Kadang ing dhuwur, kadang ing ngandhap. Anging ing samaya gumanti kadang tanganira narpa dados enu kamulyan tumrap Janmalian. Mulane reksanen rasa tresna Sahya welas asih wa hayua kantya pepes dening susah Sahya anjrih. Inggih Duh Nyai, isanan muah insun nyuwun agunging panuwun dumateng Paduka. Mudya saben lampah Sahya piwulang Paduka dados pepadang tumrap para kawula. Mudya Paduka tansah kinayungan Sahya jinangkung dening Sang Hyang Girinata. Duh Nyai calon arang, insun tuwin para kawula ngaturaken agunging panuwun tumrap Paduka. Dinten niki panen sarwa luber, turah-turah tanpa kangelan. Kami percaya menika amargi pituhu Sahya panuntunira Paduka. Para praja dusun Girah, yata kasil ringking dodya amargi ingsun sira ahyana puara mempeng nyawiji Sahya nyarengaken manah karo jagat sakawit. Ingsun muhun ngilingaken apeta sira tansah ngajeni pratiwi Sahya janma sapada-pada. Nanging Duh Nyai, tanpa Paduka insun Sahya para kawula nora mangertia arda pundi jagi tembinging jagat saisen-isenipun. Paduka kang wawarah mami hanandur tan serakah mundut sajangkep merengi awasya. Nggih Nyai, leres. Insun tuwin para kawula betah sekedhik tekeng pangasilaning pratiwi. Pantun, jagung, Sahya Madu, Mudya Paduka karsa nabi. Duh Nyai. Suksma he para praja,
Anging yuwa kabeh-kabeh kaparingaken marang ingsun saprangan peparenga marang kulawarga kang kacingkrangan soca manggala angde tikel tekuk yan tinularaken tumrap jan malian. Duh Nyai Calon Arang, Paduka kadi prabadu milah ing tengahing pepeteng. Mudya Sang Hyang Girinata tansah jangkung sahya jinangkung Paduka saha keluarganira. Sang Hyang Widi paringana ingsun kakiyatan mreh tansah nindakake soca manggala. Sanadyan jagat kadang tan adil tumrap ingsun, hayu kongsi manah niki dados wangkal amargi tatu kang nate ingsun prapta. Dadosakena ingsun kaditirta suci ingkang ngayemaken sahya milasah rahayu tumrap para praja. Duh Kanjeng Ibu, Purwara wanci lingsir wengi, mudya Paduka karsa saring muni. Paduka prayoga ngaso, taksih wonten dinten salajengipun mreh Paduka nglajengaken pakaryan. Heh manggali, ora ngger. Wengi iki manahku krasa tentrem. Ri sakawit ingsun urip, tansah ingsun nandur soca manggala sahya nyebar welas asih. Ya tapu akang dadekaken urip ringking gadah teges. Duh Ibu, kadang ingsun ajrih, jagat tansah becik. Ingsun kuatos wonten janmah ingkang tenremen marang soca manggala Paduka. Arda pundi yan tumindak ala tumuju Paduka. Heh ngger, hayu anjrih yan sira disengiti jan malian. Pepeteng tan angde menang yan sira nguripaken pepadang. Lamun atining angganira narpasuda yang wisesa tansah jangkong lakuning urip. Inggih Kanjeng Ibu, bombong rasaku dados putrinira Paduka. Mudya bisa insun nglajengaken soca manggala wasedaya. Yata heh manggali. Tua pangajap-pangajapku dudya banda, dudya panguasa. Anging ati tulus sahya soca manggala, yata warisan sejati kang ingsun titipna. Mudya Paduka karsa ngaso nguni Ibu. Puwara wanci lingsir wengi, sare Paduka prayoga tumuju pakaryan benjing. Heh bahula anakku, coba mrene angger, ingsun kagungan pitakonan marang sira. Inggih, Du Ibu, menapa dawuh Paduka katur ingsun? Dak sawang-sawang sira kadi mempeng manah. Punapa ta ingkang sira sinaoni ngger? Muhung nyinaoni sawatara wejangan tekeng para leluhur. Ibu bab tata krama sahya lampahing urip bebrayan. Ya tamakadi ngger, ngelmu kang becik iku prayoga dirumat sahya diamalaken.
Wong kang gadah ngelmu tan nglakoni iku kadilintang tan gadah pepadang. Ingsun terangga, weruha mantuning sun noralir wasaka soca manggala. Pancen ingsun nora kliru mating-ting mantu. Nuwun ta Kanjeng Ibu, insun muhung nyerempeng kabegjan tumrap Ratna Manggali. Yan insun bisa ndadekaken piyambakipun bungah puara langkung teken cekap. Becik yan sira tan lirwa marang tanggung jawabmu. Baula, insun kabdia takon marang sira bab kang wigati. Aparan sira bisa mangsuli tanpa nyimpen menapa-menapa? Duh Kanjeng Ibu, menapa puah bab ageng sanget, mudya insun bisa milasah wangsulan ingkang trep. Insun kelingan barang wigati tumrap ingsun. Wiwit wingi dumugi samayan iki tansah insun goleki angin tan pinanggih. Pepantan ron lontar kang lumrahe wonten ing sentongku ilang. Pepantan barang menapa inggih puah Ibu? Menawi insun bisa ndadosake sabiyantu kabadya insun goleki. Wis nora awasi angger. Pepantan godhong lontar iku yata kitab kang lumrahe tansah insun waos saben dalu. Kitab punapa puah kitab ingkang paduka waos saben wengi? Nggih, kitab iku muhung ingsun ingkang kaciwasan maos. Pos 3 dina ingsun goleki tan pinanggih. Manawa sira ngerti ana ngendi, matura mring Ibu ngger. Menapa mbok menawi paduka piyambak ingkang kesupen? Ibu, sapuwaraipun nyerat paduka mboten kelingan ingkang nyalap kitab puah. Paduka asring nyerat seratan kathah ing ron lontar puah. Bisa uga makadi puah ngger. Anging insun eling temenan. Kitab kuwi tan gampang ilang. Awet tansah ingsun reksa kadi sukmaning sun. Iku kang ndadekaken pangrasa ingsun nora-norane anajan malia tumindak linnya. Ingsun butuhake kitab iku, awet isining kitab puah wigati sanget. Nuwun Ibu, nyuwun pangaksama menawi insun katingal lancang. Nanging tulya paduka piyambak ingkang kesupen nyalap. Nadyan makaten, insun kabedya bantu golekna. Sahya insun pitados, boten wonten janma ing griya, puah ingkang purun tumindak arda makaten. Bisa uga makadi ngger. Mokal anajan malia wani lumebu pakohaning sun kejaba kulawarganing sun. Anging elinga. Banyu bening kadang nyimpen lumut. Nora ahyana kang katon resik iku sejatine resik. Sira wis paham tangger? Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Menika unen-unen ingkang jero sanget tegesipun. Anging insun pitados tan wonten ingkang purun nglarani paduka utamane ingsun. Nggih, ngger. Ingsun pitados marang sira. Yan makaten manggali nora kliru mating-ting garwa. Sira pancen mantu kang becik. Elinga, becik ketitik ala ketara. Puah pratanda muang utama. Sapa tumindak becik padang dalan nira. Anging sapa tumindak ala mesti katon. Nuwun ta Ibu. Insun kabadya ngelingi puah tansah. Nyuwun pangaksama insun kabadya sowan teng Ratna Manggali. Wonten perkawis wigati ingkang sedya insun rembak kalian garwa. Inggih, ngger, lunga. Jaganen anakku si Ratna Manggali. Ibu arep nyepinguni.
ingsun wis mangertia yan sira kang jupuk Bahula. Anging ingsun tan angde tumindak linya. Iting tresna jalaran saka kulina, anging iting curiga jalaran saka cidra. Ingsun angde ngenteni kantia sira ngakoni kaluputani ranarpa. Nuwun ta Ibu. Mudya amudya Kanjeng Ibu tan mangertia yan insun kang jupuk kitab wa. Ahyana ringking tumrap pakaryan ageng. Ageng rasa salah ringking kadigeni kang ngobong manahku. Om Sang Hyang Jagatnata, paringan narahayu ren bumi kauripan. Kala jagat kapenuhan wiyadi mahabaya, marma punapa praja sami sengit ren ingsun. Yan poa abet ingsun winruh ing kawruh arja. Tanhana ingsun jalaraning pagebluk, anging bumi kauripan poa makan kena marang wang ahyana. Yata jagat nikah darbe sakti sahya prabawa. Sembah ingsun Kanjeng Ibu. Nggih, enggar manggali anak ingsun. Marma punapa sira prapta ring papanwa? Yan poa mestinipun sira bebarengan kalian garwani randuk. Hinggih Ibu. Manggali saha kakang wasami dumugi. Kawula sowan nedya ngaturaken dawuhipun supados Ibu krasa tindak ngajeng amargi praptanipun utusan saking kraton kahuripan. Kauripan? Sapa janma ingkang kinutus dening Sri Arlangga tumuju ring gubuk ingsun iki. Menika Empu Barada Kanjeng Ibu. Mangga Ibu kersa insun derekaken. Nggih, manggali. Lajeng tindak. Nuwun insun tasoan ring griyapwa. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Manahan pinarak ring jero. Bahula sowanira insun puanedya maka purusa minangka utusan Sri Prabu Erlangga. Nyuwun katrangan ring Nyai Calonarang bab wiyadi mala ingkang manlimputi praja kahuripan. Inggih Kanjeng Rama. Menika taksih kaparinana teng garwa ingsun. Calonarang haiwa asarwa insun praptarin papan pua. Insun prapta mawi niat suci tan linambaran alayuta. Akeh suara tangis manrungurin kahuripan. Katya manah insun tan kena meneng. Etu insun nyuwun wangsulana kadwar wicaksana. Sarta lerenakena wiyadi mahabaya niki. Barada, carian ingsun. Puara ingsun krasa yan puasira kabadya praptaren telatah girah. Anging ingsun wos ngraos. Sira prapta mangke manemban pakaryan kraton. Marma punapa sira wani manadep ingsun kadwar prakraman arda niki. Praptaning sun rin girah boten liya nedya nyernakakena punapa ingkang saweg manliputi praja kahuripan. Reretu lara muang pati wus nglimputi kawulanipun Sri Prabu Erlangga.
nyirnakna aparan sira sowan nedya nyirnakna ingsun atawa nyirnakna Wiyadi. Kadangkala wong tan bisa bedakna antarane jalaran wong kawusanane. Nyai, satemanipun Wiyadi niki kawiwitan tekeng rasa lara atma dumunung rin batinira. Wonten kawuri lawas, wonten rasa kuciwa ngantos pepeteng manlimputi jagat. Menapa puah mboten bebener, Nyai? Rasa kuciwanira kok ginayutake ten ingsun. Aparan anggenira nilih kitab ingsun tan gadah hasil. Saweg mangke malah ingsun ingkang disandang dosa. Pundi kawicaksananira Barada? Aparan samangka panemunira ring wanita darbe ngelmu ngungkuli pandita. Nuwun sewu, Nyai. Slira ngendika samangka. Punapa wonten buktinira bilih insun nilih kitab sirah? Bukti? Bukti puak anak ing arsamu. Baula. Godhong lontar kang sira waca wingi nika dodya sane pakira. Niku kitab ingsun ingkang kok suwekakna teng guru ira. Punapa leres Baula? Nyuwun agenging pangaksami Kanjeng Ibu. Kawula muhung netepi pamundutan sang guru. Kawula mboten ajrih nyakiti anging dados kewajiban kawula minangka sisya. Barada, sira kliru nampi sang yang Ngertasena. Ingsun dodya janma jalaraning praja kauripan kakekep reretu. Esok lara sore mati, sore lara esok tumekeng pati. Wiyadi niki asale tekeng jagat kang nandang kuciwa ring lampahing wang. Anging menawi sirah ngayomi merantasi, ingsun gadah caranipun. Nyai, saben tembungira kagungan bebener. Anging insun tuhu sedya ngayomi dawuh Sri Prabu Erlangga. Insun muhung dados tali tumindak, boten langkung tekeng adi dharma. Etu insun sedya nyernakaken Wiyadi niki minangka pamundutan Sang Prabu. Dharma? Punapa poa ingeran Dharma? Yan soca manggala kang sira sebut malah nimbulake sangsara ring yuang liyan. Poa dodya Dharma mpu? Poa alibi kakuasan. Ingsun dodya jalaraning Wiyadi. Wiyadi niki asale tekeng jagat ingkang nesu ring manungsa lali ring Gusti Nira. Jagat iki sepi soca manggala kebak serakah Sahya Cidra. Kanjeng Ibu, nyuwun agenging pangaksami. Kawula puara tumindak culika. Anging kawula pitados Sri Prabu Erlangga boten gadah niat Allah. Bahula manggali. Puat tanda yata jagatan suci abawita terangga ring lampahing manungsa. Anging manawi Barada karep nyernakaken Wiyadi niki, ingsun bisa paring caranira. Hyang ni calonarang, yanana dosarin ajinsun tan sami mamungkir. Ajinsun wajib aniraken rin Wiyadi niki panemun Sang Prabu. Yen katemuan upayari paduka, mudya paduka angaturaken. Ingsun saguh paring sabiyantu. Anging ingsun gadah panjaluk ingkang sedya kasembadan dening Erlangga. Sira saguh boten Barada dados talining atur panjaluk ingsun ring Gusti Nira. Nggih Nyai, mangke kabadyan insun aturaken ring Sri Prabu. Punapa wujud panjaluk paduka? Panjaluk ingsun satunggal kemawon.
Erlangga sedya sowan piyambak ring tlatah Girah. Ingsun arep rembug kalian piyambakipun kaduar pasemon tan liwati utusan tan liwati warta. Wonten ingkang muhung bisa ingsun aturaken ring ratu boten ring pandita. Nggih, Nyai. Insun kabadya sowan wangsul ngaturaken dawuh paduka. Mudya Gusti Prabu karsa maos tembung paduka. Mangga Barada. Elingana wong lumakya mawi kawidyan tan angde tiba sanajan anu peteng. Anging wong lumakya mawi purih anu padang bisa dados jurang. Hati-hati Barada. Tan ahyana pepadang puah pepadang sejati. Panuwun tanpa upama, Nyai. Mudya pepadanging dharma milasah padang enu tumrap insun sahyadurya. Insun pamit. Lumakya endalanmu Barada. Anging elinga punapa ingkang sira goleki kadang boten arda ingkang sira sangka. Wong nandur angkara angde ngunduh sangsara. Anging manawi ingsun ingkang kok tuduh, angde ingsun tulis dening tangan ingsun piyambak. Ngantos sajarah tan bisa mbusa aran ingsun. Panembahan, janapadan iki arda tan darbe pepadang. Saben esuk pepati prapta, saben sandia wang pada jerit. Esuk lara sore pati, sore lara esuk temekeng pati. Punapa ta wonten malih pangajap tumrap praja kahuripan he Panembahan. Puara sinuwun. Ingsun puara nyobi saperangan upaya paring tambah. Anging tan wonten wujuding hasil. Wiyadi niki arda tan purun sirna. Kadi paukuman Sang Hyang Dewata anggen paring pangandika ring wang. Ya ta, punapa ingkang setia ingsun lampahi Panembahan. Yan puah tan wonten tambah kang sumurup nyirnakaken lelaran iki. Puara kedlarung sinuwun. Ingsun puara manggih upaya nyirnakakena yadi niki. Punapa wujuding upaya puah Panembahan? Nyai calon narang piyambak sinuwun. Calon arang. Arda pundi siranira bisa nyuwun pitulungan ring calon arang. Menapa puah boten dadosaken pepirangan atma ingsun. Sira sumerep rikala ingsun puaranate sesambungan kalian piyambakipun. Nuwun agenging pangaksami sinuwun. Pilih ingsun arda-arda nglancangi dawuh. Anging lajeng sinten malih ingkang bisa nyernakaken wiyadi niki? Menapa sinuwun boten langsa mirsani kawula praja kahuripan sami keranta-ranta ardanihan? Inggih Panembahan. Ingsun mangertos sedaya ingkang sira aturaken. Anging ingsun takon malih. Punapa ingkang sedya ingsun tindakaken? Nyai calon narang karsa paring maluhi dumateng praja kahuripan. Anging mawi panyuwunan satunggal. Saderengipun nyuwun pangaksami malih sinuwun. Panjaluking puah kenging menapa rikala wisuda para nayaka prajanira. Sinuwun langkung mating-ting ingsun tinimbang empu kuturan garwanipun Nyai calon narang. Yan puah samangka angding ingsun aturaken teng calon narang. Sasedyaning karana ingsun mating-ting sira. Panembahan. Yan pamandira nyuwun jawab puah. Ingsun saguh milasah lelakone
Menawi sedya ngantos ardanihan, ingsun tetep badhe manaksita anging pangajeng-ajeng para kawula ingsun bisa bali waras ardari kalangun. Dawuh sinuwun, wonten renjawi kraton praptanipun Wanodya tekeng tlatah Gira, ingkang unyara nihan karsa paring maluhi ring praja, ingkang kasandung wiyadi, asmanipun Nyai Calonarang. Iya jurit, sadenya anggane ra mlebu. Ingsun tasowan heh Erlangga. Ingsun tumujurin praja kauripan boten mawi kasangsaran, anging mawi tamba. Sinareng ingsun mangrungu tekeng Empu Barada, yata kawulanira kauripan tansah kasandung wiyadi mayangkara, tatu tan gadita nirmala. Nggih, satya temen, Nyai. Para kawulan ingsun puara akeh sekarat amargi wiyadi niki. Menawi paduka saguh paring pitulungan tumrap prajan ingsun lakonana. Ingsun boten kabadya ngalang-alang lakunira. Nggih Erlangga. Anging keparenga ingsun mudhun langsung ren antaraning praja, sesarengan kalian putri ingsun, Ratna Manggali. Tatu ingkang kasandung paraja nika tan matra wonten ren kulit. Anging dumunung ugi ring jiwanira. Anggen ingsun nambani nganggo ati, boten muhung nganggo japa atawa donga. Nggih, Nyai. Ingsun milya tindak ndika. Menapa satya, Nyai? Yata sedaya tatu niki bisa katur tambah. Kawulanira puara nyobya kena racikan tambah saha samida ing wana. Anging tan gadah hasil. Saben wiyadi mesti wonten tambanira. Anggenira jupukanan jet wa. Sangkaning bobok akena ring tatu-tatu nira. Sadenya padang srenge esuk nuju Anggaira. Delengena jagat paring tamba yan po Anggaira caguh nyelarasakna kalian jagat nika. Nyai, kulit kawula wiwit rumaos asrep, puara tan krasa sakit malih. Nggih Nyai, tatu ingkang wonten ing lengen kawula ugi puara tan krasa sakit malih. Duh Nyai, kawula matur agenging panuwun panarima ingsun tanpa upama.
Haywa sarwa calon arang. Ingsun prapta ring girah wa ingsun sowan nedyahana prakara wigati ingkang sedya ingsun andharakena. Inggih, puara ingsun nyumurupi Erlangga. Prakara wigati punapa ingkang kabadya kok andharakena. Menapatan cekap anggeningsun paring maluhi tumrap prajanira. Tan nareda samangka. Calon arang. Amarga tekeng paduka praja ingsun sami slamet. Ingsun eling nedya rikalanguni prasangka lawus nutupi kawedyan. Ingsun nate nuduh paduka jalaraning kuwi kabeh. Deta satemenipun paduka ingkang paring tambah. Inggih Erlangga. Bebener tan butuh pujian soca manggala tan awasya pangalembana. Nanging ingsun tetep gadah utang budi dumateng paduka. Nyai calon arang, minangka tetenger panuwun ingsun kabadya mardika kena sapucuk bumi ring girah dados duwe kirah. Ing riku paduka bisa mardika urip saha nuntun sapatawang pengit sinau kawicaksanan. Erlangga, paduka tan awasya samangka. Ingsun muhung ajeng paring maluhi tumrap praja. Dudya tumrap paduka. Etu puwara nora awasya pangalembana kang muluk-muluk. Nggih. Nyai calon arang, puara ingsun nyumurupi. Saiki kepareng ingsun ngandharakena prakara satunggal. Rikala kahuripan kasarang rerusuh ingsun sedya mating-ting pandita agung kang ndampingi kraton. Akeh wang pitakon kenging punapa ingsun langkung ngating-ting empu baradati nimbang pukuturan karwanira. Paduka bisa ngandharakena puwa Erlangga. Amargi barada gadah imbanging antaraning ilmu saha welas asih. Empu kuturan wicaksana sahya kukuh anghing manahipun atos. Barada ngraos yata kakuasan tanpa welas asih muhung nuhaken kasangsaran. Sahya puah ingsun bisa mirsani yata sanadyan wonten jawi praja wonten wang harda paduka. Calon arang ingkang paring piwulang welas asih kadwar cara langkung niata tinimbang 1000 japa mantra. Kauripan utang nyawa teng paduka. Nyai calon arang, mudya paseduluran niki dados wiwitaning nagara ayem tentrem gemah ripah loh jinawi.